dateng kalenggan sewang-sewang. Barang sira pamit jawab. Sabda katimbalan Kanjeng. Sawise satotolungku kadiparan Purwa Madya Wusana. Katentreman ning Kadipaten Silomatang. Duh Kanjeng Dipati Jaya Wisesa. Bab katentreman kantos titi palenggan menika boten wonten satunggaling pawongan ingkang badhe damel resah utawi badhe jongkeng kawi bandalem Kanjeng. Bagus. Yen pancen sih ana salah sawijining kawula kang bakal nyandung nyrimpet anggon kumbat Pradata bakal tak paringi pitur cukup lawan kandutan. Roten iki sawenter pinagih anggon mulu ngestokaken dawuh. Barang dika kowe cekel aksamana. Dawuh katimbalan Anggir Jaya Wisesa. Ngaturi kasugengan sak rawuhipun wonten ing Kabupaten Silomatang. Pangestunipun anak Anggir Jaya Wisesa. Sowane tiyang sepuh boten manggih aral setunggal menapa. Nawung sawat lan pandonganipun tiyang sepuh kunjuk dumateng anak Anggir Jaya Wisesa. Dahat ing pamundi mugi dadosaken jejimat sateguh yuwana. Ngaten sawentasipun prayogaken anggenipun lengkap. Boten kiraning sekeca nggih. Apa arsi Bargawa dawuh katimbalan ngersa panjenengan dalem nggih. Winantu ing pasukiyawipun wonten Silomatang. Pangestunipun anak Anggir Adipati Jaya Wisesa. Sawanipun tiyang sepuh kalis ing Sambikala. Sungkem pangabekti kula kunjuk dumateng Rasulullah. Sanget anggen kula mundi mugi miwah ana kegiatan anggen klumet Pradata wonten ing Silomatang. Kados ngaten iki. Apa cekel Haksamala dawuh nggih. Dene jenengan dika kula rawuhaken wonten ing Silomatang. Menika pancen wonten kawigatosan. Lajeng wigatosipun menapa? Monggo kula aturi enggal paring dawuh. Cek men kula ngertos nggih. Ngaten saemut kula menika sampun tigang sono pisuwana. Pendak-pendak kula badhe sowan wonten ing medhang kauripan. Asuk londong pengarep-arep minangka tandha yekti bawan lawan sesembahan wonten ing medhang kauripan. Apa cekel Haksamala menika mung tansah mambeng kekarepanku. Menapa to ingkang pun kesaken kan Bapa cekel Haksamala? Dados panjenengan dereng ngertos nggih. Kabar pisan dereng tanggap nggih. Dereng. Menawi panjenengan asok upeti glondong pengareng-areng kunjuk wonten ngersanipun Prabu Erlangga ing medhang kahuripan. Kula ibarataken padha karo nguyahi segara. Kok saged ngaten dasaripun menapa? Menapa panjenengan boten ngertos nggih? Sinten Prabu Erlangga? Menika tiyang saking bengkanane tiyang saking Bali Badung. Kok dados ratu wonten ing tanah Jawi. Menapa tiyang Jawi boten wonten tiyang pinter? Menapa tiyang Jawi boten wonten tiyang ingkang saged dados ratu? Panjenengan menika digaya sekti gagah prakoso. Kok trima dipun rehaken? Kok trima dipun perintah kalih Prabu Erlangga? Napa panjenengan kalah pinter kalih Prabu Erlangga? Kok trima nyembah Prabu Erlangga? Monggo saenak-enake tiyang diperintah niku
luwih penak tiyang ingkang perintah. Monggo kula aturi menggalih, Nger. Tinemu ing nalar menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Bapak Cekel Laksana. Sak kepenak-kepenake wong urip ana ing jagate sesawangan tinimbang diperintah luwih becik merintah. Lah niku matur nuwun. Menawi saking pamanggihipun Bapak Resi Bargo kados pundi? Kepareng kula badhe muju atur. Monggo. Dumateng Resi Dalem menawi lepat nyuwun leberipun samudra pangaksami. Ngaten iki, Bu. Menawi atur kula beda kalian aturipun Resi Cekel Laksana. Resi Dalem anak Angger Adipati Jaya Wisesa. Kula aturi menggalih kanthi weninging tirta kawicaksanan. Resi Dalem menika Adipati ingkang kebawah perintah kalian negari Medan Kauripan. Menawi saged nggih Resi Dalem sampun ngantos ngowah-ngowahi adat. Tegesipun Adatipun setahun sepisan. Resi Dalem asok ajut, asok glondong pengarep-arep kunjuk dumateng Resi Dalem ingkang sinuwun Prabu Erlangga Medan. Monggo kula aturi asok upekti menawi Resi Dalem badhe ngowah-ngowahi adat purun tanurunga mangke mesti badhe wonten dadah. Monggo negari Solo Matang lan Medan menika negari ingkang ayem-ayem tentrem gemah ripah lo sinawi menawi tawa ngantos ngawontenaken perang menapa boten mesakaken dumateng sedaya para kawula ingkang boten ngertos dodok selain perkawis sami dados korban. mangke riyen, Nger. Bapak Kula Cekel kepareng badhe nyambut aturipun Resi Bargawa. nyumanggaken Bapak, nyumanggaken. Bargawa. Cekel Laksana. Lirike tembungmu aku bisa ngrasakno. Dadi nek Kanjeng Adipati Jaya Wisesa ora sok pajek ana ing Medan, Iya. dadine perang. Purun tanurunga mesti perang. Aku ngerti karepmu. Nek Selo Matanggep karo Medan ora perang. Ya, Iki kowe ayem. lho kok bisa kaya Mergo kowe ditara dukun cabang. Cara koperasi cabang. Nek ora kedadian perang Medang lan Selo Matanggep. ya. Kono muluk kene mangan. Nek ana perang kowe kuwatir. Nek kecipratan geteh. Cekel Laksana. Apa? Seliramu kuwi pini sepo. Ya. Mestine kudu bisa awet pituduh marang Resi Dalem anak Angger Adipati Jaya Wisesa. Apa pituduh apa aturku kleru penemumu? Luput awet pituturmu kuwi tak paribasake nglincipi barang sing papak. Mengko tundhone malah salah kaprah ora karu-karuan Cekel Laksana. Ya saka karepku Medan lan negara Selo Matanggep bisa rukun selawase ben dadi negara kang adil, makmur, ayem, tentrem, kawula ora ana sing kekurangan sandang lan Nek ngono kowe dadi wong tuwa le mikir ora nganggo bathuk nek nganggo dengkul. Negara tanpa perang kapan negara iso maju? Ana tetembungan jer baju ki mawa bea. Ora ana wong penak tanpa prabeya ki ra ana. dadi kaya ngono. Sapa aturmu yen negara kuwi tanpa perang ora bisa maju. Iya. Nek yo Cekap. Cekap
Popo Cekel Aksamala dalah Popo Bargo gesek ing pinemu beda ing pengangen-angen menika lumrah nanging menawi kula nintingi menapa dados aturipun sopangan tekanipun Popo Cekel Aksamala menika tinemu ing nalar katimbang bondo donya pendak setahun pisan kula asok londong marem-marem wonten medang kauripan menika luwih prayoga kalamunta kanggo manggon Kadipaten Selomatangkep boten kuwatir ginanipun menawi to kula menika mung tansah deku-deku amarga ana ampyane Sang Prabu Erlangga titik menapa ingkang dados pangandikanipun Popo Cekel Aksamala ento Erlangga menika wong saka bengkarane ora pantes ora patut kalamunta Pranata ana ing tanah Pulojawa mila sampun wonten ing mangkinipun sami tutup tentu menapa ingkang dados aturipun Popo Cekel Aksamala ingkang kula agem tinimbang kula grehke luwih becik kula ngrehke medhang kauripan pramila ingkang kula dhahar aturipun Popo Cekel Aksamala wiwit rikalan menika Selomatangkep ya Selomatangkep medhang kauripan ben pedhang kauripan Jaya Wisesa balelo ana medhang dipun penggalih kanthi weninging tirta kawicaksanan. Sela Matangkep niku negara cilik kula ngertos. Medhang kauripan niku salah setunggalipun negara ingkang ageng wiyar jajanipun. Lho lamun Sela Matangkep balela menapa boten kenging dipun paripaosaken sulung badhe mlebet wonten sak jroning apa? Boten ketang wiyar medhang kauripan katimbang wonten Selomatangkep. Senajan to boten timbang prajuritipun medhang lan Selomatangkep. Nanging kolong giliting kekarepan tekad ingkang nyawiji kepengin nguwalake pemerintahan wonten medhang kauripan. Bebasan ajur kasaurake putuh kabalake. Menika sampun dados tekad anak Anggira Adipati Jaya Wisesa. Menawi wersa dalem ageng aturipun Cekel Aksamala monggo niku hak panjenengan. Ngaten nggih. Kula dapur nyemutaken nek menawi panjenengan mantep aturipun Cekel Aksamala. Menawi wonten menapa menapanipun negari Selomatangkep tunggak waru kula mboten bari melu cepat. Boten trima abad-abad tok. Tenaga pikiran kula badhe kula aman kula ingkang suwun. Wani lanyo-lanyo lumebu ning Kadipaten Selomatangkep. Soroh nyawa aman ndadosaken pitaken salebeting manah sareng suku tumabak pinggah wonten ing Pendapi Kabupaten Selomatangkep. Lajeng dikolan sagung prajurit nganggrongaken pusaka badhe merjaya dhumateng kula. Darunanipun menapa paman?
Waningpat. Nganiki Wis salah sawet jenis Senopati saka medhang kauripan. Dadekno sepuluh. Wiwit dina iki. Jaya Wisesa baleo samedhang wong balelono musuh teko pateni bres rampung nggih. Lho. Macem. Monggo paman. Kula namung badan sapoto kalih sak ayang-ayang kula. Kula mboten badhe bangga, kula mboten badhe swala. Namung saderengipun keparing kula kadhatur kunjuk ngarsa dalem paman Jaya Wisesa. arep darbiatura Paman, Pak. sowan kula boten netepi darmaning Senopati, darmaning prajurit pedang ingkang badhe ngrangket dhumateng dika paman Jaya Wisesa. Babar pisan boten, malah kelersan. Sowan kula nyarengi dika badhe balelo wonten ing pedang kauripan. Cik men gamblangan cedhak kula Joko Waningpati badhe manunggal nyawiji lan paman Jaya Wisesa. Ngantos sampeyan gampil percaya kalian omongane Joko Waningpati. Dasaripun nggih. Dasaripun kiamat Senopati agung saka medhang kauripan. 1000 cara digunakake supaya bisa ngrubuhke lawan Kadipaten Suramatangkep. Nyaten nggih saged. Neng dipun dangu langkung rumiyin. Ya, Menapa to dasaripun kok piyambakipun badhe manunggal kalih panjenengan nggih. Jawa Waningpat, Paman Jaya Wisesa. aturmu kaya ngene ku lamis samudana apa tandes jroning batin. Kalamun to jeneng sira kepengin manunggal oleh Kadipaten Suramatangkep. Yen kuyung kelawan lekasku kang kepengin mualake Suramatangkep saka Kraton Pedang Kauripan. Dalam sewu, oh jakil. Ya. Paman Jaya Wisesa. Upami panjenengan kagungan panyokro bawa ingkang kados ngaten tinemu nalar kranten Waningpati agelar Senopati wonten ing kraton medhang kauripan. Paman, aturan pirsa menapa to sebabipun Joko Waningpati arsa manunggal dhumateng dika paman Jaya Wisesa sesarengan mancal panguwasaning Prabu Erlangga lan ngrontokaken sirap kedaton Praja Medhang Kauripan. Yo iki sing dadi Jalan. jenengan. Opo Estunipun kula sampun genah ngenani lembaran sejarah gesang kula wonten ing Kraton Medhang Kauripan. Pangkat gelar Senopati menika namung akal icikipun Prabu Erlangga kangge dablek sejarah gesang kula wonten ing Kraton Medhang Kauripan. Cik men kula boten udal-udal ngucek dumateng sedanipun leluhur kula. Nanging badhe kados pundi sampun tinar buka menawi punden leluhur kula Adipati Warwari Jegja Manggala pecah gugur krana saking pakartinipun Erlangga lan Narotama. Saking menika paman gembleng tekad kula kepengin bales sastra wirang tumanduk dumateng leluhur kula ingkang dipun kenah kalian Erlangga lan Narotama. yen pancen bener aturmu kaya ngono. Anggonmu kepengin nyawiji pasekuton lawan Dipati Jawa Sesa ngrubuhke sirape kedaton Kraton Medhang Kauripan. Wiwit dina tak tampa anggonmu pasekuton kemana. Amung kemah monggo kula turu nyinaoni lampahan sampun tumados. Pendak wonten Adipati Balelo kepengin jongkeng kawibawan wonten ing Medhang Kauripan. Sengoro badhe pikantuk kamenangan. Leres menawa boten? Bener. Medhang Kauripan kukuh bakuh
boten karana ampuhipun Erlangga sektinipun Narutama menika boten. Nanging apa sebabe pendak ana dipati keng bakal ngrubuhke kelawan jangkauripan. Ing kono mesti bakal tumpes tapis tanpa tilas. Iki sing dadekake rasa tandha pitakut jroning ati. Dununging kegiatan Kraton Medang Kauripan namung setunggal Kiai Brajalawa Arcawisnu menika Aman Jaya Wisesa suwe banyu sinaring angel madung semongko panjenengan mancal panguwasaning Prabu Erlangga ngrubuhaken Medang menawi dika sampun ngregem pusaka Kiai Brajalawa Arcawisnu. Yen ngono tak colong. Amen. Joko wani bakal lega. Jok ini bareng aku jumangkep. Nyolong Brajalawa Arcawisnu minangka lambang kekuatan oleh Medang Kauripan. Kang Sriya tuwa kekarepan yen kono cetha isih mantep rangu atimu anggonmu pas puter ngrubuhke kawan Kraton Medang. Dumbawah kosok angsul paman. Dasarmu Kangge ngantepaken penggalih panjenengan mbok pilih Joko Waning Pati Sabtu manunggal dhumateng panjenengan. Badhe kula buktekaken paman. kanthi dalan dikowe mbuktekke yen to niat mula herbaten kowe nyawiji kelawan Jaya Wisesa. Enggang nyidra Kiai Brajalawa Arcawisnu boten sinten-sinten nanging Joko Waning Pati piyambak. Kowe dhewe Joko Waning Pati. Kula ingkang badhe jumangkah Paman Jaya Wisesa. Yen kaya ngono saiki aku wis percaya. Niki Gemblenging tekadku kepengin nyawiji kelawan Bupati Jaya Wisesa. Ora mung ing tata gelar, ora mung ing pocapan, nanging kanthi bukti karana kowe nyidra Brajalawa Arcawisnu. Paman Jaya Wisesa badhe kula tindakaken nyidra Kiai Brajalawa Arcawisnu mongke mawon. Kepiye? Kula nyuwun ngampil prajurit saking Kabupaten Selo Matanggep. Tigang Dorogilan kangge nyarengi budal kula saking Selo Matanggep. Nyidra Kiai Brajalawa. Prajurit saking Selo Matanggep damel geger sadyawining Jatiroyo. Sawetawis kula nyelinep wonten ing pelanggan Kedong Pusaka nyidra Kiai Brajalawa Arcawisnu. Oh, ayo. Bakal tak udanane penjaluk. Mengko aku berperintah lawan sakung para prajurit kang suwe gawe rusuh ana sak jabane. Menawi kados ngaten boten dadak ngentosi benjang-benjang samenika ugi kemareng kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahi pangestu. Pangestuku mbanyuwi. Wanita Kemareng paman. Opo nyekelak Waning Pati dika pepunden wonten ing Selo Matanggep. Buktekno Gunmu setya tuhu marang anak angger Jaya Wisesa. Brajalawa kudu ilang saka Medang Kauripan. Paman Jaya Wisesa apa cekelak Samala Brajalawa Arcawisnu ical saking pelangkan Medang Kauripan. Medang Kauripan ukut Medang Kauripan badhe grupuh badhe Jalaran Waning Pati Senopati golakul wonten ing Medang Kauripan. ateges suda kekuatan Medang Kauripan. Saya tambah bakuh lan kukuh kekuatan oleh Selo Matanggep. Monggo nggih ingkang dipun wiwiti dawuh patelan prajurit gawe geger wonten ing Medang. Aku pati jaman nuwun injih ora usah ngandharmu. Tetapke para prajurit lumarap oleh Medang Kauripan. Ngestokaken dawuh kepala Tindake